tenan aku. Golek duit lho. Ya. Gawean ki wis netep lho. Kaya maksa lupa nek tak jagake kudune ndang entuk bayaran ki malah ora entuk. Mulane to Yu. Dadi wong ki aja sok jagake ngono kuwi karo wong iki wis tenan-tenan wis diomongi sesuk karo tanggal semini. Heeh. An duwite metu jebol ora sida. Mula kuwi mbok yo sing mandiri ngono lho Yu. Sing jenenge rezeki kuwi pancen awake dhewe ora ngerti. Lah, dino iki arep entuk pira ora ngerti, sesuk pira ora ngerti. Sing baku awake dhewe kudu budidaya, usaha. Iya. Lagi ngaten to wa. Bu Pranes Bener kuwi. Kuwi si Ganes kuwi jenenge njagake ndoke pitik lho. Nah, Lah kula niku jagake senengane jagake lho. Lah kuwi kondo yekti nek rezekine menungso kuwi ana sing ngendhaleni. Ya Sang Mahardikengrat sing ngendhaleni rezeki ku mau ora ana meneh kejaba pangeran. Mulane aja ngoyo-ngoyo. Ya budidaya ning ora perlu ngoyo-ngoyo. Sebab mbok oyo rezeki sing wis nang ngarep lambe kaya si Ganes men urung bagiane ya meso mrucut. Ngono lho, Nes. Nah. Terus piye ya? Saranane ora ono meneh kejaba kudu sabar lan budidaya kuwi mau. Nah, saiki wis kuwi dilalekke sawetara ndak marai gelo. Nggih wa. Wis padha rawuh ana pedhewokan kene iki aja aku jane yo. jagas rasa kegelan iki mau dinggo nrimur, dinggo nglipur saiki padha geguritan utawa tetembangan. Nyamleng niku, wa. Sapa? Ya yo. Gurit monggo. Ki aku saiki. Yu Ganes niku ben Ganes ilang ben- lenyu iki wae. Dadi tombo. Oh ya gelo tenan jane. Ya ora apa-apa. Lali. Wis. Sesuk mesti oleh ijole meneh. Amin. Yo. Bener kok Tanggal pira? Yo. Ngono. Nggih, kula wiwiti nggih, Pak. Ayo Nes. Golek rezeki dening Asma Sandi. Jago kluro wis mantuk-mantuk. Enak ngulet ing wanci. Enak ngulet ing wanci esuk. Pratandha ratri wis ganti ari. Gugah sing ngimpi enggalo tangi. Mbok netole wis olah-olah. Gawe sarapan bocah sekolah. Pakne genduk wis kalong nganduk. Sarapan gethuk arep golek emuk. Tuku gaplek diwenehi pari. Loro-lorone digawe sego. Iki ngono kanggo iki ngono golek rezeki. Sak bisa-bisa kanggo keluarga. Mingkar mingkuring ngokara akarana karanan mardi siwi sinar wong ras mining kidung sinuba sinokarta Mrekrata-rata pakaratining ilmu luhur kang tumraping tanah Jawa agama agaming kepancing karo grambyangane si RT iki mau terus dadi nek pangkur nyamat iki mau Lora kesupen malah iki bawa. Jumbuh wa. Coba.
Saiki diteruske. Monggo Pranes. Ya, yuk Pranes. Monggo. Iki ira-irangane awan iki. Kaangge dening Savandi Mardinata. Awan iki kopi ndak rasakake enak. Senadyan ora tipete luwak. Enak kepenak sarandune ngawak. Bejo kemayangan anggonku nyimak. Ungele tembang panguripan kang ditabuh udan. Lumantar tetes-tetese sanduwure blarak. Srengenge banjur angslup gandeng tekane wengi kang atis. Semburat meneh kangen kang tau ndak gawa numpak bis. Kangen kang banjur ndak tulis ana salembar karcis. Uga kangen kang ndak amperake ana sawijining tritis. Aku bali nyimak ungle tembang panguripan kang tinabuh dening udan. Banjur nglangut bali nyeruput lan banjur kelingan tresnaku sak kidule lontar-lontar siwalan. Nah, apik. Jatuh cinta ini yo, ini iki nggih wong iki. Jatuh Yo, iki cinta. Surasane wong Kelingan ceblok demen. Oh, Iya. Kelingan zaman semono. Ya, wis awake dhewe wis nate nglakoni. Nggih, Wong. Pranes. Numpak bis. Oh, nggih. Wong. oh. Kenang masa lalu Iya, iki kok. mesti Wis Pranes iki. Purwodadinan iki di. Lah yo pancen daleme gemolong yo. Lah, nggih. Tumpakane ya wis kuwi, ora Wis beda karo Wis mobil gronjal-gronjal. iki yo numpak kuwi, Iya. omahku malah luwih adoh meneh. Lah iki to. Ngeten. Yes, nggih. Mergine lah nggih ngeten to. Heeh. Lah nggih, Wong. Nah, nggih. Nah, ning ngene kanca-kanca. Napa niki? Iki mau oleh maca-maca ku ya wis padha becik. Nggih. Ning prayoga supaya luwih krasa digayake nganggo deklamasi. Jadi mimik praen kene karo tangan ki mau iso obah. Oh. Iso nandheske maknane suasane geguritan iki. Mamane. Mau sing diwaca Bu Pranes iku mau. Kangen kang tau tak gawa numpak bis. Wah. Bis Kangen kang banjur tak tulis ana selembar karcis. Uga kangen kang tau tak ambarake ana sawijining titis aku bali nyimak ungling tembang panguripan. Kang dabuh dening udan banjur ngelangut bali nyeruput lan banjur garingan. Tresnaku sak kiduling lontar-lontar siwawan. Ngono kuwi lho. Ngono lho yu Pranes Iya, nganggo. Iya ya, nganggo gerak ngono ya. Apa ya rawakku? Pancen Iso yu. Sae, kae sae. dipirsani para ahlul-ahlul puisi rajaning para puisi W.S. Rendra kae coba. Wong ngene waduh rasane kaya dodok ning dodo. Lah geguritan iki jane rak ya ngono kuwi to sing Langkung kraos iki. Lah rak ya ngono. Kraos. Dilandhesi saka cetusan hati utawa ekspresi jiwaning sang panggurit kuwi mau. Nggih. Coba saiki dicakke Mbak Fitri kaya ngopo. Waduh lah menika nembang niku. Oh nembang ya kono. nggih niku. Oh tembang gambuk. Oh nggih, nembang rumiyin mawon nggih, Po. Heeh. Cobi.
piro to? KR. Iku paman Oh lah iya. Nah kuwi lho. Oh ya lagi ajaran lah ya ora apa-apa. Ya dibaleni nanti. Isin aku. Iku Iku pamanipun. Ngoten. Iku upamanipun aja ngendalaken Delaken sira iku. Iya. Ngono. Bali Ya, ora apa-apa yo wong yo aja. Ora apa-apa jenenge Gaden kok. Ukarane iya, ukarane ati ya. Oh iki. Setrum karo si Ganes. Kan bener. Medhot-medhote rada aneh. Nanu. Ayo. Iku upamanipun aja ngandelaken sira iku Neno. suteng nata iya sapa kumawani iku ambeke wong tigang aku dilaras iki ya ing wasana piye to ing wasana dadi asa piye to ya lawa ya lali iki ya rada angil Kuwi mau jenenge gambuk, wacan, kelok, patet, barang to. Oh, Ya iki sing jenenge Enam, Gladen. oh. Nek salah iki ora apa-apa. Bener. ya ya ngono jenenge Nah. gladen Ning aja ndek pinemu nek cengkok gambuh ki ming iki lho. lah nggih Kata kata Aku nek nggih Slendro. cobi nek slendro pobe Saiki sing muni Ganes. Nah, Cakepane ya kuwi. Sing pripun ta wa? Slendro. Nah, coba gramjangane Slendro songo wae, songo. Iku upamanipun aja ngendelaken sira iku kurang dhuwur teh. Wis sendro nem. Urung ngajar kae iki, Dik. Angil iki yo iki yo. Ngono ya. Anu kula dereng patek saged ewan niku wa. Kae tantanganing wong Lah, wayang ini perang kan kan. boleh sakit. Oh Patek iya. mboten. Nek sendro ngene iki Nggih. Das pundi, das kulinane pundi. nggih sing Ah. pelok niku. Nemro iku upamanipun aja ngendelaken sira iku suteng nata iya sapa wani iku ambeke wong tigang ing wasana dadi asa Ya. Nate iki. Kula kulinane Iki sing- kula Nggih, ngerti. palawan dadi ane benten. lah yo jane padha wae Lah ini sing watan ngeten iki Ya. kula nggih dereng patek saged. Sesuk ajar iki ya, Di ya. Iya, apik ngono yo ketok Ya. iki yo rada Apik yo. ora apa yo. Apik iki. sing pelok limo yo eneng dhewe barang eneng dhewe semono sugeng cengkok Lah nggih. lur kita wong Jawa lur kita wong Jawa ki sak tembang iso digawe maneka warna cengkok Je, walah. nah saiki gurit Nah, coba Gurit. dipraktekke mau yu.
Oh. Sing Ora mau. tau engko nek elek piye. Ya ora apa-apa wong kabeh ki aku mau yo eli. Iya kok yo. Oh jenenge wong gegladen. Gladen kok aku mau yo eli. Coba ya. Heeh. Yang sewu nggih, Pak. Heeh. Setengah piye? Setengah kopling. Oh. Setengah iki piye iki gawe setengah. Setengah ya malah Ini metu ning ndi kuwi. Yo, monggo Mbak Ganes. tawa dening Yuda Prasetyanti. Ana rasa kang ora bisa dakblake mawa ukara. Menep telenging dada ora obah ora musik. Anteng kaya dene banyu kedung jero. Ngemu pralampita kawengku dening rasa kang sepo. Ana rasaning rasa ora kawedhar dening lati. Mung rasa kang rinasa dening ati. Ora ginelar mawa lisan. Mapaning swaliking mega lan sinawang netra. Rasaning atiku marang sliramu. Pindha lara kang mari tanpa usada. Wah, Sampun apik. kok yo ora iso. Ya ora apa-apa yo ki mau yo gladen ki mau lho. Marai katut kok. iki surasane wong gandrung utawa wong Oh ngaten. nandang asmara. Waduh duh. Dadi ini nandang asmara ya asmara dono, ya toh? Oh. Anjasmara ari mami Mas miraku wa warata tasemutan urung layon aneng kutha Prabalingga tanding lan urubisma kari yamukti wong ayu pun kakang pamit palas. Iki gandenganipun nggih. Iki saka Serat Damar Wulan. Nggih. Ya. Iki Serat Damar Wulan iki mbiyen kanggo Pangendrian. Oh. Mangkunagaran. Wonten ing Mangkunagaran nggih. Iki pamite Damar Wulan karo bojone Anjasmara. Nah, yo Anjasmara ari mami Mas miraku. Saka lembangake. Nek asing budal kerja kula pamit kali mbok wedok mbok menawi kan. Iya. Bisa kuwi. Bener deh. Ini aja kaya iki pamit mati. Aja. Nek kuwi mestine ya mung galut Ini disangoni. karo bojomu, Nduk. Aku pamit sukses ya, Ini mau galut sakmu mbok tuku Ya terus ngono. Damar Wulan iki pamit malah pun kakang pamit palastro. Oh lho. Lagi Hati-hati lho Kang. gantos wae. Ayo. Bukan ide ya. Kakak pamit nyambut gawe. Makarya. Isa. Sebab kok ngono piye? Wong jaman biyen kuwi. Mukti apa mati? Yen ora mukti ya mati. Senopati di angsake perang iku mau, yen ora menang oleh perang mesti mati. Mulane Damar Wulan ning Serat Damar Wulan iki pamit palastro. Wah, kuwi Pangendrian apik. Nes Coba pakne lho Kang. Aku tak ganti cakepan yo iso. Iya. Kudu diganti, ganti lah. Terus anjas ngono. Sing penting sing bagus sukan ulane guru lagune iku mau apa? Sami yo. Nggih. Nih.
Ayo diteruske. Oh, Bu Pranes meneh iki ya. Iki bos apa iki? Ini Oh, Mbak Fitri. Nggih. Jeng Fitri. niki nggih. Iki yang ngantek iki. Ayo di nganggo deklamasi sing aku mesti apik nek Mbak Fitri iku. Gedang sing nggawa Loh, Fitri kuwi mau. aku malah lali Nes. Nah iki Aku podo. mau sing godhog tak rewangi tangi subuh e. Monggo Bu Pranes Jalan. sing sepuh mendhet rumiyin. Lah iki. Monggo yuk. Siwa iki tak unduk binaskel Wah, iki. dicobi. Lho. Boten esteng kok bener-bener. Oh, malah meriang iki yo. Musim penyakit kok kene. Ayo Mbak Fitri padha digatekne. Ayo. Nggih. Wah, mesti sae iki. Susu ya Mbak Fitri. Nggih. Oh, gedang lho. Gedang ya apem ki lho. RT iki kok ya ono wae. Wong Apa mau kuning iki apa ya ono ngapunku ya putih karo ireng. sone. Apa mondok? Oh, niku kok. Heeh. Ayo Mbak Fitri. Ira-iramu lho, Di. Ira-irane. Ira-irane menapa Miko kok Kopi. kok obladi iki lho. Lah iya to. Oh, bladi. Ya. Oh bladi. Wah, iki basa sandine sing ngarang di. Oh, mestine nggih. Seni modern ku mau ora ana sing ngerti sing ngarang dhewe. Tragedi ngoten niku. Oh, ora perlu dijarwake. Nggih. Ya. Sandi kok Nggih, iso bladi ngono wae. Nggih. Siap. Kula nggih. Monggo Mbak. Wiwit kula wiwit nggih Wong nggih. Obladi dening Kelik SW. Wong bagus iku obladi. Wong celingus nanging meraati iku obladi. Wong anteng sing pinter omong iku obladi. Wong gendeng sing ngangeni iku obladi. Sliramu saiki ana ngendi? Nyambut gawe ing kutha apa nglembara menyang luar negeri? Adeg padepokan ing Gunung Lima apa buka peguron ngilmu sejati? Rasane kaya durung suwe sliramu blusukan tekan Karang Padesan. Golek manuk derkuku nganggo plintengan. Utawa mancing welut lan gogoh urang turut wangan. Rasane kaya lagi ndek wingi sliramu gendulik menyang omahe Srikanti. Pawadanmu masuk angin, jaluk dikeroki. Nyatane banjur keplayu merga kepergok lek wakiti obladi. Sliramu saiki ana ngendi? Dak telusuri tapak-tapakmu ing kebon jagung. Tak setitekake wewayanganmu ing mega mendung. Kabeh muspra tanpa guna. Ngendi dunungmu panggah ora cetha obladi. Sok yen ana rejane jaman ora mokal sliramu dumadakan muncul ing televisi ngrembug perkara politik lan demokrasi. Nah, apik banget toh. Nggih, wah jangkep ngono lho. Ngoten niku wae. Bocah gatekan Mbak Fitriku najan isih enom iki gak. Wonten tembung gendulak. Lah nggih Gendulak genduli. Ya. gendula. Napa? Saya sangat, Wo. Oh lho lho. Kuwi dilandasi nganggo. Arep omong apa temate? Rasa anu nggih. Lah nek jenenge RT karo Mbak Fitri iki pancen ngono kuwi. Apik yo darane apik, elek yo darane. Iku cobloko, Wo. Soale wargane. Ngono to. Sak warga RT. Lah iya Lah, ta. iki- Obladi niki wae lho. Lah kuwi sing ngerti mau Pak Kli SB lah. Oh. Iki Pak Kli SB iki
sastrawan kondang ing Tulungagung iki. Oh. Suratane ditulis ning panyebar semangat ning Joko Lodang Dayabaya. Iki pengarang hebat sastrawan iki. Sembarang Pak Klik iki, ngono ya. Nggih. Sapa ngerti Pak Klik kepareng ngirimke. Wah, nggih, Wah. Iki Wah, contoh tindak RRI mendah senenge. Waduh, KMP monggo Pak Keli. Nggih. Surakarta. Nggih. Utawa para pandemen liyane monggo padha ngirimke naskah menyang KMP RRI Surakarta. Nah, kebenaran iki wektune ya wis entek wis rada lingsir pengite. Oh, nggih. Kemundak kemengening dalan patmo ning iki ditutupi ngene. Nggih. Muga tansah rahayu nirhing sambe. Matur sembah nuwun, Pak Kiai. Dalu menika, Wong. Tapi ya. Nggih.